Dan iki selanjutnya aku arep tuku sarapan bolo. Sarapane bakoleku juga cek tonggoku. Mumpung wis buka kae. Bakole ngantri. Tenang pesek ya. Ngono, sing sampe dhewe nang. Cek nang omah. 3.000-an ngelek. Nggih. Sing 1.000 nih. Nggih. Ora wong nek ra duwe repot Lah, lan nggih. kosan yo. Aku dhewe ngalami. Reni. Iki Nggih. Wis tunggal mboten kulup. campur ya, Mbak ya? Nggih. Dia kan kurang anu. Gebut pe. Kacang kulit ya, Mbak? Mboten. Gebut bencana dengan. Tapi saya entuk mon-mon iki. Kae guys, panggone ning kono iki sing duwe toko iki. Nek lewat iku ditukoni yo. Iki pas sebelahe MTS Sunan Kalijaga iki lho, nek lampu rambu-rambu. Dadi ning kene iku sarapan ijek murah bolo. Sak buntele iku yo wajare yo 3.000-an lah. Arep tuku 5.000 yo oleh sebenarnya cuma kadang iku porsine kakean nek 5.000. Dene nek wayah luwes-luwesune ngono iku 5.000 cocok. Nah iki karena 3.000 wis akeh wis komplit. Iki mung aku tuku loro bolo.